iya. Dalem. Ah, ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arek ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu, Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degareng. Apa? Aku jek lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sapa? Ngonoan ku to? Mau ngandake piye? Sapa? Mau nih, Mbak Tatin iki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Kowe lempar batu sembuci bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esa-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangiki iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Kan nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Karani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho nek lak laran timbane. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar, wah, mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe golek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana, kowe aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak Dek. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Piye wangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Nggih. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya laris awake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa, sing bener. Aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpan tahu. Tahune Iki. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ket mau ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah.
Garenge rakus kuwi Esane jenenge. lho. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Heeh. Oh. Ora akeh sing tresnane. Kok iso ngingon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelem salah. Kok sik ta? Lah ngono sapa ngerti mau ya mau ndadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocahe apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin, nggih. matur nuwun se menyapa warga masyarakat Nggih. Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo ngono. Nggih, karana panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula. Nggih. Lambemu padha karo gareng. Lah, Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu ki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh, kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten kemiri sedayanipun. Kecamatan ngendi, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mbak. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh gram. Mugi warga kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Parikane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta. Nggih. Enten iki. Apa ngapa? Kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Heeh. Catur netro. Catur netra. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen, kering sret budal. Lah niku semboyane, nggih. Kering sret budal. Budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintunaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Alah. Allah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oke. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah nggih kok semrawut. Niswi. Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Pak D sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni glebot. glebot Pak. Pundi Bu? Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, Ya. Menika nyuwun apa?
Aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ra apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh iya, iya. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Kotak amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih, mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika, Pak. Ngono kompliti. Ado-ado tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh, kowe iki omahmu lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi tangan. Saka apike ya, Rek. Heeh. Halo manis nangsa make Nderek kungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Mesti. Ugi caksi lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang endi-endi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Luar biasa menika nggih. Cair lho. Cair apa. Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah iki bocah iki ndengaren. Jogja Monitor siap di Kunta di channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah iki lho, aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lho aku ngejak kowe dhek cemburu. Oh. Tenang sa, iki itu tipeku sa, santai sa. Tipene tipemu apa? Kayane ora. Tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya, kok ya Jan. Wes wingken kala Mau ya iwo apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngapa lho iki ya lumayan lho Pak De. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang
Nyanding bisa Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar utawa korupsi nyata tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iku tau gira ora. Wong kok ora adil blas. Lho, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. Oh, terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak Dim adeganeng melu nyumbang apa ora Pak Dim? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disaki? Saiki sik. Saiki sik. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak ngono. apike ngendi Pak Apa Dim? enek kuwi? Oh iso wae wong duwite dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sik ya. Dikir kok cahya kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae, Mbak nggih. Pripun? Telas niki wau. Santet Oh, bola. oh. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Sing kaya Bebek kremes. Sing kaya bebek aku apa iki? Iki. Oh, tak kira aku. Bebek iki kowe ngerti ciri khas bebek? Napa? Ah, mesti ra perhatikan to. Napa ciri khas? Bebek iki ngendongke sak gon-gon. Mula di bebek iki ngendongke sak gon-gon. Sapa? Sopo wae. Bebeke sak le ngendok sak nggon-nggon. Sak gon-gon. Tapi ndoke gede-gede ya. Gede, Ndoke gede-gede. gumantung dipakani apa ora. Loh, maksudnya daripada pitik kan mending ndok bebek toh? Sing gumunke. Apa? Kuwi ndoke kok biru kuwi le ngekeki werna iki kapan? Kapan Pak Dalang le ngenein warna? Ngono kok ya ditakokke. Wong wis kodrate pancen kaya ngono kuwi. Saiki bayi kok terus nuwun sewu, ora ana sing makani ning jero kok saya gedhe ngene sing makani sapa tunggane. Bapake. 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 Kok iso bapake lek carane makani piye? Piye? Aku biyen kirim kok. Dikirim apa? Ya kowe kirim tak kirimi. Le ngirimi carane? Bojoku biyen meteng tak kirimi terus kok. Le ngirimi piye? Kirimi doa Wah. supaya lho kowe iki piye to? Sehat Udah selamat. mesti Tuh. untung. Aku ngerti sih mbak kirimi. Oh, iku mesti tekan. Iki lho Aku kaya gumun karo Mbak Tatin iki angkat Apa dijak sih? ngobrol apa wae mesti arahe mesti negatif deh. arep ora negatif piye jak iki deloken dalange kuwi Yahmene kok wis ketok katoke jero barang ki. Bae iki aja ngawur. Iki batikku ki lak tulis. Nah, terus Mongko aku ngerokok. Lek ngerokok otomatis kan genine sosok nyeblok. Timbane bolong kabeh diamuk karo bojoku. Ayo. terus Mula tak silakne rene kari ngangge tayat iki, ngono lho. kok tak kira nek Mula gen ora mletik genine ya tuku rokok sing larang. Kuwi pare rokoke murah dadi. Lah iki larang lho wisan iki. Oh, lho. Wong rokok lek ngekeki panitia wae. Sak panggung iki sing rokok larang gur loro. Apa? Aku karo lar sotok ngene iki rokokane. apa iya ta tak delok. Iya. Niki wau Mbak, sinten Mbak Okta Oktav. Oktav. Mbak Tak. Okvalica. Ova jenenge Mbak Ova Lica iki le hormat kari dhewe ngene ta. Kuwi padha karo nek nanggon aku jenenge angguk. Oh, aku. Angguk iki tarian ciri khas Kulon Progo nek hormat ya ngene. Coba. Aja mong. Iki gur ngandake. Ya ben percaya piye kene ya ben percaya kaya apa. Aku Ora. Kuwi ya kasanah budaya kok ya. Iya, maksudnya kalau ciri khas Kulon Progo kan
nganggo. Lah nek Mbak aku yen teoritis tok ora percaya, praktektis. Sabuane piye to Mbak anggoke Mbak? Kulon Progo kono piye? Ya ming nganggo rebana kalih napa jenenge Oh iso. Lah suarane piye suarane? Suarane ya maktut ngono. Wintutmu ora. Lah ya nek praktekke ya piye jenenge rebana karo beduk karo kendang ngono. Dikendangi, Geng, Sugeng kendangi Geng. Sugeng sapa? Sapa? Sugeng Rahayu apa piye ora? Nggih. Ya pokoke anggo iso. Aku ben ngerti kene ben ngerti. Nek sesuk belajar sik wae. Ora iso. Ora usah kowe aja didol to mumpung petruk. Yogone to pengrawite Mas Yoyo ki didadak aja meneh kok anggo menggo lho iso. Ayo. Wong menggur ngandhake lho hormat kaya angguk kok dadi. Ora iso. Lah anggo nuwun sewu bapak-bapak pun preso anggo. Ah. Dereng preso. Lah ngono iki tegese lek ora nek buktine to. Ayo. Ayo ngono iki. Ayo. Jare kowe juara anggo sak kecamatan. Ayo. Anggo lek gawe kathok semen iki to Mbak Natin? Nggih. Nggih kacamata ta? Nggih. Sampeyan ya tau ngono iki? Ya temben nggih pas sik cilik ngono. Ah iya. Jamane mulune kene sik kebak lho. Ayo. Piye ta? Lagune arek apa ayo? Sing penting jogete kok. Ya udah. Anggo kok ijo-ijo. Eh! Kacamata nang ngene kok nang kene lho. Bojoku biasane kacamatane. Lah. Ngene lho. Ngene lho. Sae-sae Ayo, Diko, aku. Piye sik nembang sapa iki? Tresnawati kae lho, Mas. Tresnawati. Oh, iso. Kowe Tin. Kowe nembang karo joget lak iso. Terus piye? Ya pokoke apa wae kok anggere ngono lek muni. Ora. Ya sik. Para penonton anggo rumiyin nggih setuju nggih? Wah, wis. Tadi iki usul kok ora genah. Anggo kok iso capek gunung lagune piye? Tak kon nembang Mbak Yu kowe ya. Hah? Mbak Yu sing kon nembang ya. Ya, monggo. Sementing sing joget awakmu. Ayo. Kacamatanya Ini dulu. mau njaluk bayaran piro iki ya? Mbak Yunit Atin iki jenenge Titin. Nggih. Niki putrane Bu Sri Lungit, Mbak Natin niki. Wah, nggih. Atin, Titin, terus sing keri dhewe kan Titanic. Titanic. Malah kapal. Agak tahu lagi Titanic sesudah. Ayo dong. Nggih. Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe Tapi uyo ana sing gete ben aku nggo mlaku maju. Deng dut. Wah, le nyanyi bulan baleni. Jan. Kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo dicek. Ayo nek deng dut. Ayo. Lah kuwi kae. Yo. Tresnawati. Waduh. Digawe uyo Tresnawati digawe uyo Uyo Narendra Satria ing Madukara Satria ing Madukara Tepuk tangan untuk Mbak Tatin. Wah, dan Aku sing Besok latihan sik besok. sik aku sing ora setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang Dinggo ki mau. Bang ora ngono Mbak Tatin piye mau Ora gerane? ngono. Ngene lho.
Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Ayo. Kan lagune warna-warna anu gerakan angguk kuwi tergantung lagu. Ah, iki mau apa? Tresno? Tresnawati. Oh, situ diganti Tresno Tutik itu lah. Isa. Nah, Tutik. Masih ki ndek sapa? Mbak, kok iso diarani anggo sebabnya piye? Karena mengangguk-angguk. Lah ki angger isu ya do ngangguk-angguk doan. Ya aku gak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal kaya ngopo. Padha. Kok gak. Aku kepengin ngerti kok. Ora lho, angguk iki carane Kulonprogo, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolala rung tau ngerti kuwi dol-dolan aku. Lambene kaya kalang. Ya itu sedikit aja ya. Ya. Wong kepinteran dimit-imit. Tapi lho kowe mau kocok. Aku arep dadi tenan ning nganggo kacamata kuwi to, Bata. Wah, anggoe ngangge dadi to, Pak ya? Iya. Dadi kaya anu ya, kaya jarenan ngono ya. Lho, udah gulung. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Sik basa Indonesia kok irit-iritan. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya. Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok ngangge kacamata sebabnya apa? Ya carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah aku walik. Lah aku angger wis dadi nu biasanya malah tak cepot kacamatane. Ayo aku gumantung rame wong kok. Wong mau dadi iki ning salut sayang yo anggo yo dolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Kaos kaki anu ya putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Oh. Yen ki raca-raca ngono ki jane lanang ya, Duk ya. Dulu memang lanang, terus anu perkembangan zaman jadi wedok. Somben ki ajarono ki anggo. Iki. Wani cajari anggo kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki iki kowe mengguk wae ya. Anggo iki yo akeh to ming joget megal-megal ngene iki tetep ana sing pagu barang ngono iki yo ono. Nek kuwi kobra, Baduy. Kan beda. Aku seneng aku. Lah iya Yen ajar Baduy barang, Mas. Apa? Ajar Baduy barang ono tarian. Piye Baduy piye? Ya. Aku ra omong, aku biyen saiki wis lali. Kok agar ngomong kok diyo-yo aku pun ngomong hormate ngene kok. Lah ya wong nek kabeh mau pancen nganu. Ya mbok sithik kok saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saumpamane. Leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti iki mau anggung atau tarian ngremong. Ngremong terus wayang wong kiprah. Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean, suwi-suwi ya kawate pedhot ning omahke. Betul. Dan sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran ya colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti sing ngersake sesideman. Oh nggih. Nggih, monggo. So kapane to pethokne Mbak Tatin? Kita ning Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung angguk sampean. Wah ya. Aku nonton. Iya. Jenengan enggak ikut kok? Ora dijak. Ya teko melu lah. Hah? Teko melu. Tanggung jawab kok kowe. Ya ora. Lah iya kowe. Lah lakone malah Gareng kembar telu. Oh, gareng kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa ra melu. Iya. Oh, ini. Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki. Oh. Ya mangke nek tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. Aku ra boncak kok kangen ngopo. Aku ya gur melu kok. Oh, Mbak, bawa Mbak. Ayo Bawa bawa. ke bawah. Wiwi
Tung apa? Karo dipalake. Anderek sang pake pria bagus. Nah iki gandrungane ning kene iki. Kang olah budaya Kang Mas Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas Kacang. lah Kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. lah kenging menapa kok mboten tresna kalian kula sebabipun menapa Mboten no, Mbak. kok mbak lho Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. dasare wong lanang kok nampik wong wedok iki dosa Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. tresna menika jalaran saking kulino Sopo sing ngomong? kula Bener. Loh. Ra ndek adek-adek iki piye sing lanang? Lah kulo getak wedi kok. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula kula lemu nggih sampun lemu cantik nggih pun cantik Ibarat ing Wonogong lewang-lewung pasan pikap manuke. manuke sapa Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha ku arep nganu ora entuk iku piye takon manuke. aja liyane manuk to aku nek manuk iki kaya piye ngono lho ibaratnya aja manuk Opo? Lho mbok mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sawan menyang kota gede bendera terus kayunyan batang mas Apa? Batang. lah sapa mau kacang kleru batang kleru Kakang. kah Kakang. kah Kakang sing wis dadi batang. Amin. aja iki dienggo pepunden nek kaya Pemudan padha ae, udan kuburan. lah apa leluhur Surya. Surya. Surya sapa wi Sekedar iki lho. iki Mas Daryanto Daryanto Surya Kencana. Wis biyen kuwi. Selendang kuning kang saking piye ta kok Ora tau nonton siswa kowe iki. lah piye nek Siswa sesuk ngono ketoprake. oh terus aku nih Wek ngoyak. oh ngoyak aduh piye Kaya tabrak tronton, Mas. Wong alon wae kok ora sawangen atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Kok gulu? Lah ki mau apa? Ati. Ati to. Tak kira gulu. suara kurang apa man ye ning wasesa ngongrom Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Sopo? Sopo sing tak sandang? Aku kok kudu salat tobat. lah ngapa lho Sadurunge
salat tobat tak tutukke sik yo. Wah, nekat ora. Lha kok iki drama lho. Lah aku gur muni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Yo ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kan lho. Ah. Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dhek iki pancen mbiyen. Ayo jos. jajal, jajal. Sikile iki Jare kon mangku. sikile jengkang. Awak jengkang kowe ora jejeg kaya ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane jejeg. Jejeg apa? Delok. Eh? Delok. Ini lho Mas. Ini lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk ning asline dedek layu. Bar tak sirami. Wah. Bar tak sirami. Ayo kene. Kene sun pangku. Ya, ngono iki. piye? Piye lek ngerti? Ora ana mangku bemper entuke rai. Lah kendi aku ki arep lenggoe kendi. Aku tak jengkeng mbek mutukno kene. Kene. Aku Ya. rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang. Pati ndi? Pati. Mripate elek. Ayu lho bareng aku ndodok kok. Raine nang dhuwur. Yo yo lho kok jarekmu lho marani ngumpeti kok. Ya berarti ireng apa? Maksudnya piye? Batrike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Teplek. Kok sing titik. Aduh, apa iki ta, Mas? Kowe mau Apa? iki Antarja. Kok iso antarja? Ambles bumi. Apa nih sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan, anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang Ya anggang-anggang. Lah ya Anggang-anggang wis keyi. jajal rasane apa ora? Tiasulestia. Ya kepengin. Ora. Gendaran opo piye tambal 5000 ini. Ora sudi. Picir ngincangake. Kok arep mik barang iki? Aja pas kene raine. Sing paske kowe lho. Apa? Lho wong aku kene ki ora munggah mudhun. Lho delan. Lho pas dhewe ta. Ya, Reng. Salahke lho. Wong pancen patrape ora tau nonton Pergi Wong Gatut Kaca ya ngono kuwi. Ya, ngono. Ning Nun Sewu lek pas jengkeng ngene Nun Sewu, jenengan pas Suryane ngedepe rono, ora kok rono. Maneman. Lho. Ya wis lek angel dilikne Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti yen dosa ning wong rejeki. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karon sih. Iya. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrom. Ayo ketenan sing lanang. Ora iso. Kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sih? Kondisine piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ayo tak selentik emang. Apa lagi? Angung rom. Angungrom. Marang bendara. Kene kowe apal mbok kowe dhewe. Aku malah Ya, Pak. angungrom. Tekan ngendi to? Kono-kono. Angungrom. Angung rom marang bendara. Tiasulestia pijer ngincangake alis terus Wale. Kowe sing muter kok aku sing muter. terus no